Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Ini seperti biasa ya pemirsa, aktivitas mae di pagi hari. Iki hawane anyepe mbuh pemirsa. Jadi mae caketan brukut soalnya anyep iki mae arep aktivitas seperti biasa sebelum memasak iki mae arep nyandak sing gawean ora gelem beres dhewe pemirsa. Soale diapa-apakno kuwi ya isih mumbruk. Dadi iki mae arep untuk sementara mae arep lipet-lipet pemirsa. Soale ndek iki kan akeh banget. Kok nek gak tak lipet iki ketambahan maneh. Dadi saurunge padang benerang isek bengi, isek peteng, jadi mae iki arep nyandak lipet-lipet dulu, baru isa-isa masak dan lain sebagainya ya pemirsa. Intine ben gak mumbruk, soalnya apa diumbrukno ning tempat sholatan nih, dadi nek gak dicandak-candak ki malah wis digeser ono digeser rene lecek kabeh pemirsa. Jadi mau tak lipet dulu. Lah iki yo suasanane iki sakjane ya wis meh padang pemirsa. Tapi berhubung lampune terah ya peteng, iki jaluke disingkap ngene lho pemirsa. Nek disingkap sakjane padang jinglang kaya rene. Tak singkap no. Tak lerekno ya pemirsa ben entuk hawa terang benerang ya pemirsa. Wis dilerekno. Tapi ya pancet sik peteng soalnya ning sholatan. Sik tak ambil senter pemirsa. Tuh pemirsa, iki nek duwe kewan nih kaya ngene. Ora dadi pangan. Kita iki tekek pemirsa. Tuh. Iki akeh. Ora. Iki mboke wis ana 3 dina ora mulih pemirsa. Dhisik kae ora mulih 3 dina jam 12 bengi mulih. Ketok tekek pemirsa. Di tali kabel apa tali rapia iki? Oke. Kamu kasihan gak dikasih. Kentok wae. Hah? Ijine ndi mau? Kesak. Melas. Gak dapet. Lambene Andi. Klambi ngarit, guys.
Pemirsa mumbruk kaya ngene lho pemirsa. Nek ora tak lipeti dhisik ki engko lecek kabeh. Soale klambi omah ora usah digosok pemirsa yo. Dadi biyen seragam nek arep sekolah lagi tak gosok. Wis kaya ngene karo nek metu pemirsa. Udah tak lipeti ben padang. Kok sak meneh kae. Ini pemirsa ya. Anyep. Awane anyep sekali. Ober lagi digosok pemirsa. Sing penting dilipeti dhisik. Ben gak mumbruk, nek ora ya ora digosok. Sing akeh lambene Mas Andi. Lambi ngarit pemirsa, soal ngarit. Jadi ini tidak perlu digosok soalnya dienggo ngarit. Nek bar lagi masak isah-isah, lagi isah-isah kayak ngono ya. Sing penting dilipeti dhisik. Nek gak leceki digosoki ya gelis. Nek lecek gosokane suwe. Nek klambi suwel nggo ngarit nggone Tegal gak perlu digosok. Atis pemirsa. Anyep.
Mak iki gak pernah ngombe banyu es tapi yo kok pilek deh. Pilek gak mari-mari. Loh, iki lecek banget. Alhamdulillah pemirsa wis selesai. Karek lanjut cuci piring sama masak. Yang ini pemirsa, ini selesai nek lipet-lipet. Ini punya Dwi, Mas Andi, Mae sama Pak pemirsa yo tadi. Wis rampung nek koyok ngene kan wis beres. Beres siji pemirsa. Lanjut masak sama cuci piring. Lanjut pemirsa yo iki mencuci piring dulu. Sisa kok soalnya nek ora dicandak mae anu pemirsa. Dewi urung bangun. Banyune ndek bengi ra metu. Lanjut stok pemirsa dadi mae ra sida godhog banyu. Barudan hawane anyep. Sana mak sithik pemirsa soalnya ndek sore wis disaine. Biasane sambuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok utas sakune. Wis beres. Tinggal masak nasi, masak sayur. Masak apa iki mendung-mendung. Sing pedes pemirsa ya. Masak beli. Masak sop pemirsa yo, masak sop. Bagi kuicir jagung pemirsa. Sekalian toh ditinggal lipet-lipet ditinggal apa kan wis buduk. Beres.
Udah selesai pemirsa, tinggal mususi beras. Diumbah sampai bersih pemirsa, sesuai selera ya pemirsa, ben gak gampang basi ya. Resik. Susi pemirsa niki engko tak ombekno sapi. Aduh, soalnya banyu leri. Pemirsa, saurunge dicolok, dilapi dhisik. Lah kok burem ya pemirsa? Udah selesai pemirsa. Aku udah lali. Lip. Nama sekolah pernah? Udah mandi? Udah mandi? Sik ngantuk? Dari biara? Ora gak ngantuk? Terus keramas? Keramas, gak usah keramas berarti. Ya, disuruh bar keramas kok. Udah mandi. Mas Andi. Ayo Mas, datangi Mas. Ya pemirsa, cukup koyo ngene videone mae dina iki aktivitas di pagi hari ya pemirsa. Pokoknya sing pengen gawean sing ora iso kecandhake ya wis lipet-lipet gomblok iki karo mbah-mbah mesti mumbruke. Nek liya lan liyane iso disambi. Wis pemirsa, cukup sakmenae videone mae. Nek salah omong tinggal laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak kabeh, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali, agung kok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abang yang ben iso ngikuti channel Mak Legini Family.